modal Des ngono biasane. Oh nek kene Des nganggone. Oh, halo Des, sedaya mawon. Wah, cilaka iki. Wis. Apik to Des kabar mawon. Apik. Sah. Ora dinggo. Kuwi nang kono kuwi ana Pak Lurah barang kok tok Des-deske. Lah Des jarene apik. Lah iya ning nek nggo kanca akrab. Misale aku duwe kanca nang kene iki kanca akrab, kanca Gunung Kidul nek ketemu aku wis biasa ora pak-pakan ya piye Des ngono gak biasa. Ha iki piyai sepuh kabeh kok tok Des-deske. Oh nek sepuh ra pareng. Ora pareng karo cah nom. Kudune nek sepuh ne Sing akrab. Misale sing akrab. Lah ya aku karo kowe akrab. Berarti ne piye Des no? Cilaka. Adalah keakraban. Wah, ora keakraban kuwi. Jenenge kurang ajar. Kok kurang ajar to? Lah iya wong aku sing ngekeki dit kowe bendina kok dindes-deske. Iya. Des. Des karo desmu atos. Padha. Ya padha wis. Cilaka, cilaka. Malah senjata makan tuan Tiraka tenan. Iya. Oke, Des, jaluk apa ning Des? Ya, kita oke banget tetembangan. Ya. Ki arep ngaturke apa? Wah, ning wis diaturke kabeh. Nggih. Oh, ana sik Nyidam Sari iki, Mbak. Nggih. Elisa. Ya. Yo ora apal lagune. Ora apal lagune. Tak Ya, ngerti. gene ora apal, Des. Yo Des, yo sepurane Des. Oh, ndek nang gleleng. Lah nang das-das gene kok ya ora apal, Des. Des kuatos. Obat tenan aja. Yo, nganggo catetan. Ayo nek ora apal. Ora. Siap, Des. Wah, ya. Tak goleki sik ya, Des. Oh iya. Wis ben ra apa-apa. Tolong Des tatin, Mbak Des. Mbak Des tatin tulungi to Mbak Des. Kan akrab. Ah iya ora apa-apa. Aduh seneni Nggih, aku. nembung pisan kan. Mbak Des tatin. Kawula nyuwun tolong digolekake tembange Mbak Des. Kok gedhe-gedhe Lah ya nesu kok Des ki ya wong tuwa kono kok tok ndes-deske. jarene akrab. Aku akrab lho. Jajare. Mbak Des, ayo Des. Kok sedakat ngene iki malah kok ngilang lho Mbak. Adeke Bathara Guru kok mesti. Bathara Guru keleke papat iki keleke loro ya. Mbak Des nyatine. Ora apa. Iki sing cilik dhewe iki. Des, celoke iki tulung goleke Des anting konteng lambang se. Heeh. Ya wedi deke golekne. Catetan nganu apa? Nyidam Sari. Nyidam Sari. Telepati ndasmu, ndasku mumet iki. Gak enak, Mbak. Oh ya wis lah kok tak mengo-mengo. Gak enak, Des.